Nih bang, udah mau mundur, bang. Aduh. Ya. Duh, ya bang. Enak banget ya, mulus ya. Orang teknologi mulus banget bang. Beraninya sama cewek bro. Gimana bang? Belum ada bang. Mulus ini enak bro. Berani sama cewek bro. Bang nunduk. Payah lu bro. Nunduk bro. Taruh bang. Opik. Bang. Opik si donyong. Opik kaca. Mata ganti mata ya kang. Mata ganti mata. Dewa baru kan kaset. Buka jalan. Yuh si topik Hidayat hancuk jaran iki. Anjing iki mesti mbok-mbokane dihancuk iblis iki mesti. Loh kok enak langsung ditangkep. Ya iki ditemukan warga dulu terus disekap. Matane dicongkil. Suwi-suwi aku melok-melok dadi ketularan si topik iki dadi cikopet iki. Motone dicongkil terus dimasak dioseng-oseng badokne cangkeme ya. Iki cangkeme iki ya songkel karo lenggis matuke. Iya, aku melok geram banget. Melok geram. Wajahe sing wedok ya. Wajahe sing wedok iku mone ayu. Oke lah fix sing wedok iku saya sebenarnya iku ya enggak menyalahkan sing wedok nemen-nemen, tapi ya cobalah disikap matane gini, meraba-raba kan sebelum kita dibutakan itu kan tahu ya, itu bisa meraba-raba ini sing wedok itu ketokane yo kecintaan lho cuk, tel. Sing wedok impane dengan atas nama cinta rela dipicek nih, rela diclik ya, diancel gitu. Saya bukan menghujat yang perempuannya ya. Ini pelajaran bagi kita semua, cewek maupun cowok. Cowok pun lek disekap ya, dipicek nih, dianiaya ya sama seperti perempuan. Cowok juga banyak kok kasus-kasus disekap, dianu, delon koyok dewan-dewan sing mati, sing dilakban, sing dianu. Iku cowok disekap juga kan. Itu loh. Iki topik Hidayat iki dhisik mbokne iki dihancuk iblis. Jadi nih metune dajjal ya. Buah cinta iblis iki metune dajjal. Iki nek jero ya, nang jero penjerong. Elah ora dadi keplak-keplakane. Lagi lek topik dadi col nih. Warga demen nih. Kena nggih pelampiasan hidup. Hai. Iki apa iki ketindihan? Hai, halo apa kabar? Bolo kocok Sainem ya. Iki piye ta? Nah, Sainem iku puja dan puji syukur kepada Sang semesta alam dan semua makhluk yang hidup. Tentunya aku bersyukur tuh kami dengkok kami. Saya wis agak mendingan membaik walaupun darah rendah tidak apa-apa. Iki aku itu resah dan gelisah ya pada semut merah. Ini aku itu heran karo uang sing pelaku cabul, pelaku pemerkosa. Sakjane iki hidup ini indah jikalau tidak memaksakan kehendak cabul ya. Kayak pemerkosa sampai mateni, sampai wong jenenge iclik apa meneh sing pelaku cemburu ya, kayak istrinya selingkuh. Ini kebanyakan tahun 2026 iki oke cowok mateni selingkuhane bojone. Miling sing apa ya mateni selingkuhane pasangane sing perempuan. Iki akeh banget, oke banget iku wong lanang ki cemburu terus mateni uang. Alhasil dhek sing dipenjerong buang waktu ya enak sing wis mati ya. Sing wis mati iki gak ya kita nggak ngerti lah kematian, tapi kan sing mati kan ya wis ora anu, tapi lek dhek nang penjara iku apa meneh di dalam penjara iku ki koyo mafia itu malah sangat gede, teman-teman. Koyo no nang jero penjara iki malah koyo no bajingan-bajingan tengi iki malah oke di dalam penjara iki. Aja mbok kira nek jero penjara iku nek kowe wis dilebokne penjerong bleng iku nang jero penjerong aman-aman karo sesama tahanan, ndak kono ki nek geng-gengan. Makanya nek kalian iku mek trimone bawuk
sampai mateni melukai jenenge golek neh diselingkuhi genten selingkuhi. Kalau kalian disakiti gentilah nyakiti, ojo malah selingkuhannya mau pateni lah. Harga diri lo harga dirimu iku balesen sampai wedokamu ki ngrasakne kaing-kaing loro. Apa meneh nek wedokamu iku njlingkuhi awakmu nih karena kamu kere, karena dia nemokne cowok sing lebih nganu gatele gede apa lebih kaya, iku mending kamu kerja keras cari uang, lek wis duit gandeng wedokan sing yes embuh kue tuku embuh kuwi iki wedokane kuwi engko mok gendak, sing penting wedokane iku kena mok gimana sih balik gitu. Ojo malah mateni urip nang penjara sia-sia, gak iso ngiclik, gak iso kentot, gak iso kuwentu, kan sia-sia rugi gitu. Indah kejahatan iki wis nang donya iki wis akeh bolo. Iya, cah cilik umur 11 tahun digendak sing nang Sragen. Sing ndek wingi sing motor Varione jare dibegal iku asline yo enek wong lanang iki seneng karo sing jenenge si Bilkis iki. Jadi pateni iki wong Sragen sing ndek kasusnya cek pirang dina iki 3 dina iki. Iku aslinya seneng gak kesampaian atau piye kayak gitu. Terus kayak iku bocah cilik umur 11 tahun. Tapi dasarnya bocah saiki iki wis ngerti kontol ya, ngerti veli juga ya. Jadi kita iku juga gak iso iya nyalahne si pelaku. Marai cah cilik-cilik saiki iki wis ngerti veli, cah SD wis paham endi veli cilik, endi veli gede, endi ki sing penak, endi sing ora. Jadi bolo-bolo koclok sainem ya. Sainem sarankan lek sampean pelaku tukang kiclik pecinta kuwentu iku jangan melakukan hal-hal yang melanggar hukum apa meneh sing ngakibatnya awakmu dipenjerong puluhan tahun. Percuma masa urip sepisan mau entekne nang jero penjerong. Kowe urip sepisan ra bakal reinkarnasi, mosok kowe mau uripmu mau gua sia-sia nang jero penjerong. Masakne keluargamu sing mau repoti kowe lek nang penjerong mesti njaluk kiriman panganan iki njaluk kiriman duit ngibayar iki pasti. Wes kowe ora iso ngeki keluargamu, uripmu di penjerong cek nyusahne. Mending ojo melakukan hal yang melanggar hukum dan kowe tetap iso ngiclik dengan enak, kentot enak, kuwentu enak, nglamputi bawu enak. Gitu bolo. Engko lek kowe nang jero penjerong iku alah-alah sia-sia apa sing iso mau arep nih. Nang kono gentalu tok padha basonge arep nyapo. Alhasil kowe nang jero penjerong iku ya, kadang nang jero penjerong ya kowe kon ngemut nek sing senior sing tahanan sing lama-lama. Kadang kowe tinggi bahan locok-locokan silitmu, disotomi silitmu itu ada banyak itu. Sing tahanan baru iku sampai kon ngemut, sampai muncrat, kadang ya silitnya disotomi. Aku gak nakut-nakuti ini terjadi dan beneran. Kowe ngerti kok ngendi? Ya ngerti lah. Saya nemiku serba tahu. Di dalam penjerong saya nem bisa tahu. Gitu loh. Silitmu nggih bahan celan-celan lanang padha lanang. Karo sing senior kowe nggih kalah-kalahan nggih keplak-keplakan. Lerang nggih keplak-keplakan nggih jongos lerane disotomi silitmu. Sak tai-taimu iso telek-telekmu brodol tak kandhani. Wis mending urip sing penak-penak, sing ngiclik-ngiclik, lek dilarani ngalih golek neh. Ngono. Kowe diselingkuhi golek neh, dipegat golek neh. Ora rasa tukaran, rasa cangkeman, rasa kerawus-kerawusan, rasa tutuk-tutukan ngalih golek neh. Kontol ora mek siji, tempe ora mek siji bolo. Wes, salam ijik ya. Saya sudah sembuh berkat doa kalian. Terima kasih.